iki baru isis hawane tepak panas kena semilir angin ngene iki enak kan. Ya apa? Baru dewe kan lo? Anyar mana kan? Aku kan? Hawane panas tambah manas-manas hati. Kok iso? Ini gitu lo, ciri-ciri manusia yang tidak beriman. Ada kancane duwe barang anyar panas. Kok api fut? Wah api rek. Baru dewe kan? Ya iki. Iki oleh? Oleh wirawiri. Apa iki sengon iki? Oh iya rek. Iki ndak iso ndak sampe ngentekno sengon sak pikep. Biasa ae, ora sampe tuwek ngomong oleh sengon yo sengon. Lha lah iya, Gung. Oto yo rek. Apa yo? Cocok ge ngejeki fut. Warnane biru deun. Biru opo abange motomu katarak. Paketku paling rek. Cocok iki. Cocok. Aku ngojek ambek iki enak wis. Maksudmu? Lho, yo tak gawe ngojek. Ya apa? Nyele aku koyo biasane. Ngawur iki sepeda ibuku le. Aku nukokno gawe ibuku. Paling ndak ibuku ku bangga. Anake nyambut gawe, iso nukok sepeda. Aku yo gawe sepeda biasa ae. Iya kan ngomong ibukmu. Iki sementara digawe aku ngojek, Bu. Ngene lho. Ndak. Jua. Ndak krik metu wek tambahan kon. Iki sing tak coba kenang tegalan, ngecek sengon. Iya. Iya wis, ndang budalo ndak ngefek nang aku. Ndak ono pengaruhe ngledake. Si ya. Wah, cuk. Dadah, Gung. Enak, Gung. Tolong bali, Gung. Metu wae jane mabut ya. Cuma sregep arek takoni. Sedangkan aku ya Allah nasibku koyok dalan iki ronjal-ronjal ndak ada yang memperbaiki jalan hidupku. Disyukuri ae wis. Kondi Gung. Apa iki? Ya ndak tekan ndi wis mbuh iki mau koyo keterangin moro-moro ngalor ngitu ndak jelas. Aduh, ndak delok raimu awakmu iki luwe, Gung. Heh, timbang ngomel ngono lho. Golek mangan ayo. Awakmu sing bayari tapi. Ide-ide tok ya Mas, aku duwe ide dhewe. Ndak usah kon ajari. Mangan ngomel tok, Cuk, mangan angin. Pesene ade ndak ono. Mosok kok ndak duduk bas, Gung. Kareng iki lho, kare piro iki? 7000. Lah kan iso tuku sak porsi sak teh, Gung. Kembulan kene yo. Ya kan 6000an pecel e. Eh 1000. Mendingan tak ketu rokok daripada mangan. Mancet ae sambatan yang ngomong. Eling masalah mangan-mangan, jangkrik bair wingi ngerjain aku. Aku ndi? Dek wong anyar iku, warga anyar iku. Kau sing ayu ya, Cuk ya. Oh iya kon enak. Buh. Seneng-seneng mangan-mangan. Kabeh lo mangan awakmu Mahfud Bair. Loh awakmu? Loh. Kakon duwe Bair kon. Loh Bair ngongkon aku wis mangan los. Heeh. Tak parani temen awak bagian kora-kora cuk. Loh. Ora piringmu diamput iki piringe Bair barang mbek. Ya biasanya kan utakmu sing apa iku? Sing pinter kan biasanya awakmu. Bair dikocok-cocoki tok mbek awakmu. Kasih awakmu saya gitu loh. Enak on, Mas minta tolong bisa ndak? Wenyo, abu kora-kora on. Tapi kan ayo cuk yo. Saking utak kuele tak suikat di dapur loh. Nah, iki lo. Utakmu saya nggarai ndak oleh rezeki utakmu kau ini cuk. Yo, pak gelak gue lo. Lo ikut tangguh anyar cuk. Yo buat di, yo di sepik ta, di rayu-rayu pola rezekimu. Kau turun-turun kata di nenek nuair wedok. Gratak wes kesuwen salah ya, awak di kon kora-kora kon. Wah,
ngomong-ngomong mbek koni padha ae ketemu angin ambek angin ngowos akhire. Oh, padha ae kono gembel omong etok timbang dhuwit ecuk. Dijak omong apik-apik utek mbrosok. Ono arep wedok ayu titik. Butuh kate nenji ae. Aduh, kok beri yo? Waduh, kliper, jancuk. Kanon ay. Bisa ya lo, lali lagi kaca motor ya. Jendis aku lagi gini. Kabut, kabut lapong ini. Mulai cak mat ya, gak ada jari ini kayak durian lo. Durian ini kayak si ngewo, tuwek-tuwek. Ini mah putun jarinya yang tegalan. Waduh, turu-turuan kon. Put. Waduh, turu-turun. Put. Wah. Put. Jangkrik diceluki meneng tok tadi. Apa sih, Gong? Tangi. Kon jare nang tegalan ndek kene turu-turuan kon. Wah, payah kon iki. Kon iki teko-teko nyemoni. Iya iki aku nang tegalan iki mau. Lha terus kon ndek kene lha opo? Mataku kelilipen iki lho. Kelilipen ngono tok ae mendramatisir wong kate katarak kae kon. Matamu perih iki, Cuk. Ya jenenge wong kelilipen biasa ngene digrojok bayi. Iya, delok iki lho. Aduh, melok perih kon. Jangkrik. Grojokan banyu. Aku kok apa? Delok tolong aku tokno. Apa? Obat nyamuk sama obat tetes mata lho, Gung. Kok manja kon iki? Wong mek kelilipen ngono manja kon. Nemen iki, Gung. Kah. Kon iku kau. Aku jalan tolong aku tuh kono sing apik, Gung. Kongkon tok ga. Ya kene nek ono pae. Kon ku pancet ae kon ku. Koncone lagi kesusahan nih, Bu. Obat opo iki? Kon wis mikir duit kon ku. Yo, obat opo? Obat tetes mata sing paling apik. Kon udah ditakoni. Mata kanan apa mata kiri opo? Mata tengah, mata dajal, Cuk. Goblok iki. Emosi ada ya jadi mata untuk kanan untuk kiri nowo seje tuh mereknya apa sembarang wis Gong pokoknya singapik Gong singapik mereknya singapik kan ya kan yang jadi ngalembut kadar kelilipan ngono aja manja kan ya kan kadar di jaluk tolong ngono aja kan aku utakmu dua duit tak aja ngomel aja. Kon ono kontake padamu. Duh, soro kon. Kon iku sik pancet e goblok Gong 2024 iki Gong. Keles iki sepeda keles. Ndak usah kunci. Iku lho gari muter tok. Iya. Ya, yes, tenanas. Ya cepetan. Aduh, kok jek namane sih rek. Kelilipan iki aduh. Ndak tahu-tahu aku kelilipan kok ngene lho. Mending kelilipan rondo ini gak wis gak apa-apa masih gak bisa diobati lah kelilipan rondo. Aduh ya Allah waduh calek-calek ini gak di kampung gak di sosmed keburosok apa itu bang duit
Mending kamu kini bisa oleh gua di neto benere. Duwe ndak ono. Ya mbok. Ono pemuda koyo awak ngene iki calek liwat nyek dhuwit 100 sumpah tak coblosi kabeh aku. Encen ndak koyo biyen yo. Lek biyen iki ono wong cangkruan dekat dang goreng ki 100an. Ono arek liwat, "Le ne, 100 coblosen aku." "Nggih, Pak," ngono. Saiki, "Wuh, ojo duwe." Nyopo mesem ae ndak nyarek nom. Ngono kate dadi calek. Wah, nes luwe ya, Pak. Ara mbok DPR sopo ae wis, pokoke tak coblos pokoke ana dhuwit 100 saya tak coblos piye aku. Slow. Waduh. Pancet petunggone gerdu, karuan kos kon menisan dek kene. Ketel apa, Cuk, ndak ada dhuwit aku. Pokoke nang dhuwit ndak ono. Kayak di mana ndak gerdu, Cuk? Ya pola lo rezeki mari nih, ngek aku duit. Pola calek-calek liwat ta. Nek duit satu kan lumayan, Deng. Oh, urip kok ngenteni harapan teko wong. Sira. Heh, beda sapa, Deng? Mahfud li, anyar maneh li. Oh, gua ya arek kudu ganti tok beda arek ku yo. Yo, pake duit e arek ku yo. Oh, positif. Cair tok arek yo. Nukokno ibuke iki li. Sira, katanya ndi kon? Iki mau lo dikongkon golek obat moto, me Mahfud. Cari ini motornya pelilipan tunggu deh di ini apotek gong lu layo sebelah di pokoknya waduh ya lingkung tuh malah tukup bak motornya rongnya bukung loh ini juga satu sih wah susu ikon ngepek aku deh udah hei gak usahnya apotek gak satu satu nyimpon aku ada obat motor wakil yuk lho terus? Ya kecepatan tuku lho duit itu gimana? Aku lho rurai mulai lho cok ya aku marung buka deng tadi ini gimana pecel BS kon bi aku ngomong motoy enak wis ya obat motoy oleh ini tuh jaluk nih punan ku ake wis kamu jadi aku ya pokok obat motoy ono ini mangan sih ya oke ya aku rurai mulai lho kong tanggung jawab lho kan ya ngamuk Mahfud ini kok Mahfud ah, masih ada duit ada umat di sini oh, sekali-sekali dikaitkan obat motor bekas itu kampo doa bisa aku ngomong anjar gitu ayo iku mau ibu terendeng nah ya desa kan nah, ada satu segini ini oleh sak rokok itu sapak yo yo kumai mari gini Le. Ayo, main jura. Ono ah. Ono. Oh, wong kita aku liwat ono kok. Nah, iki. Apa ya? Le. Obat moto sing kapanane aku njaluk iku ono ah. Ono sean. Loh, jukno. Ono perlune aku. Ge sapa, Cak? Ge kancaku iki keliling becak. Oh, yang tenoke sih ya. Iya. Nah, ayo. Di bang tuku gong di tetes nong ini lu enggak di lakno yang cangeme ya tetes nong deng mau jemek obat moto goblok ya mana enggak ru oh di bang tuku ya malah gaya gue mangan marni nah iya wes coba kakeh nek tesnya ya iya mandi nemen ya oh iku jarang mau toko Taiwan tak gose ya iya wes sole ayo enak iku mangan disi apa ya apa ya mangan si ae yo bayi nu mampu nunggu nunggu aja yo ini kan enak gung, bisa mikir yo. Warek bu, sambil lewat jalan yo. Bu temenan. Oh, murah meriah cuk. Yo. Warung bu Haswan bu. Nasi Haswan. Murah meriah gung yo. Pancen warek. Tapi ini lo si, kon kan cedak, kon melaku wo. Aku selak ngeterno obatin nang Mahfud. Cuk, warekan aku disuruh melaku lo, warekan ideng. Cedak. Kon cek enak olahraga, wo. Waduh, harus pijak cuk. Mahfud cok, wong kelilip pengunu ae. Aku langsung ke susu kok. Gong, nunu ra gong cedek gong. Suwun lo. Oh, cangkeme lek warung mesti ditinggal kancane. Dres iku. Tapi dum, ndak apa-apa wis. Pokoke oleh rokok, oleh mangan. Ah,
juan. Wah, ya kon. Juan, cok cek suwe ini kon sing gum. Matume wake obat pun. Ngawur. Tuku obat endi kon? Di apotek lah kate dene. Obate wake dan larang kabeh. Duitmu kurang. Akhire golek sing nganu wis. Sak cukupe dhuwit wis. Nang tetesno wis. Tetesno, Gong. Akhire ya apa sih kon Gong, aku njaluk tolong Gong. Cuk ini ngalem kon niku. Tuwek kon niku lho ngopo. Sing apik. Paling apik. Kuwatir kon motomu lu anyar mari ngono. Berubah warna biru. Matamu sing gendang ta, Gong? Mang apa sih? Pake iwake. Kok panas, Gong? Hah? Kok panas banget iki? Loh, yo langsung reaksi berarti. Besok batetes lu adem, Gong. Loh, jenenge kan loro. Mangane di kayak opo langsung reaksi. Aduh, pedes-pedes ngono ya. Warek. Alhamdulillah. Rokok sapak weteng larek. Ono edalan rezeki. Masih yo ndak ono caleg sing liwat ngek dhuwit, ndak ngurus. Tapi ndak masalah. Ono caleg mesem tak mesemi, ono nyek dhuwit yo tak terima. Apa le? Obat potong ndi ndi? Lah yo gua aku le. Waduh, mantare durung ditetesno, Pak. Loh, emang apa ojo? Keliru lem ge iki sing obatnya asli. Waduh, kok ruwet to? Pijak. Waduh, Cang, nyang Agung ayo. Ayo. Wiki le tetono nyang Mahfud iki. Waduh, lek nek hukum yo kon melu ndeng. Kok ndak semelek aku iki, Gong? Hah? Loh. Sing genah, Bud. Kok koyo ganjet iki sih, Gong? Aduh. Ya terus apa? Aduh. Hah? Loh, iya motomu sisian. Kon sing genah kon, Gong. Obat apa iki, Gong? Obat moto, Bud. Ndak semelek aku, Cuk. Loh. Paling kurang, Bud, tambahin meneh. Delok niki lho. Aku udah sembelah gitu, goblok ini. Loh, kelihatan mata aku ini. Kok bisa ngono ya? Waduh. Kan aku ngawur, kan ngawur. Obat apa sih, Gong? Tiba LMG, Bud. Waduh. Jancong. Kusul gimana? Pantesan. Ya apa ini mata aku kelihatan ini, Gong? Kok bisa? Kan kok bisa tuku LMG sih? Loh, aku mau ketemu Kusul. Kusul sih. Jancok, ruwet biasanya nawakmu ini. Waduh. Kok bisa ngomong kodak ngomong tuku? Kusul ini loh. Ya, repot ini. Ayo tak tambah nih, mana ya? Kah, ini kan. Waduh positif ditetes no sel. Wah ruwet iki le. Kan? Dan su. Apa? Picek potong picek. Wis picek, Gong. Iku lem dikeliru cuk. Iki lho pon aku goblok iki. Apa? Lho terus lembut tetes no pisan. Ya iya le wake lu makane ndak iso melek iku picek. Iku iku Gong. Ngrabak-ngrabak banget. Waduh. Aduh. Ndis wae tak yo cok kok. Aduh. Aduh. Lho lho. Aduh geblek dong. Lho. Aduh. Lho. Lho. Ya Allah. Aduh, tolong. Tolong. Tolong.